bahayane apa lah kok dadi iso wujud buta kaya mengkono kuwi. Oh lah dalah. Buta kok anggere perang leren ning warung tuku wedang. Perang leren meneh ning warung ngobo kopi. Buta apa kae tibane Kyai Senjata Cakra lakon babar jatining wujud pate. Sudah merata, saya merata imbang yang bodoh-bodoh. Wis malih aku. Wis ngono kok. Apa? Wah, badar iki. Ora kowe kok dadi buta barang ngopo? Protes. Lho. Protes karo sapa? Demo. Dalam rangka ora trima. Karo sapa? Pandhawa. Kon tekan kene. Dokon rawa mrene. Aku arep matur karo Pandhawa kabeh. Rasa satrageng ulun sumembah ing Om Tedyan Kala Rudra Mas Patik Raja Dewaku. Oh ladala. Nganti bersasat kaya wis ora kuat ganggonku njumangkahake suku. Ngrembiyake asta. Merga wis ora kuat kaya wis kelangan otot bebayu. Suwene nggonku golek pangan. Ana ing alas persasat kaya wis sinumpet dening panguwasaning para dewa. Aja kok wujuding kidang menjangan. Kethek wae kaya wis entek. Aja kok wujuding kethek nadyan wregul wae kaya wis ora ana. Dumadakan ketiga ngerak angagak-agak. Tetesing banyu dan ora teka. Mula sendang-sendang padha asat. Pendak esuk nggonku golek tetesing banyu embun supaya iso nelesi marang tenggok nanging ewadene kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Oh ladala. Lah apa ten bakal tekaning pati aku mapan ana ing alas kene. Yen to nganti durung ana tandha-tandha bakal teka panganku saka kemuraning para Jawata. Nggone wis paring urip kalawan aku mapan ing alas kene. Oh dewa, dewa. Aja nganti kula menika sampun ngantos pejah wonten ing madyaning wana. Menawi jengandika dewa menika sipatipun adil mesti kemawon tartemtu badhe paring tedha dhateng abdipun Arga Yaksa ing mapan wonten lengkaing Candra Geni menika dewa. Rikat lampahing rata tanpantara prapteng sukuning arga ram kang tumingal Iram kang tumingal dendeng saengga praja kocap kacarita nalika semanten dereng paripurna sami Sang Arga Yaksa angudaraos madaning telenging wana ingkang ketap-ketap saking dirgantara nenggih kuntaling ki ora bagong nalika semanten kenging pusakaning Sang Hyang Parasata Kurawa dawah wonten kajenganipun Sang Arga Yaksa kagiat kadrakasan yang sedhikya Arga Yaksa wau.
jagat risang kapirangu pinangkul kinempit-kempit dosang regnaning bawana dosang regnaning bawana ya setukang walang ati latala la jebul dewa mireng apa sing dadi pangudha rasaku nggon kowe suwe ora mangan sarta ora ngombe ning jroning alas. Lah kok dadi ora ngerti sangkan marane iki ana wujuding menungsa ingkang tiba saka ing dirgantara. Mara bareng tak pespadake, dalah sajake wis tekaning pati. Mbok menawa iki dadi utusaning dewa sarta pengadilaning dewa tumrap aku ngene wis paring pangan kelawan aku ya. Pawongan kowe aja sambat kaningaya. Gandeng kowe tiba ning arep aku mongko aku lagi nandhang luwe kaya ngene. Ndak pesthekake yen kowe dadi panganing Arga Yaksa mula tumungkul bapa ngakasa ibumu Pertiwi. Kowe dadi isen-isen ning wadukku yen ana luputku aku njaluk ngapura. Mbuh sapa kowe? Sing baku kowe tetep dadi panganing Arga Yaksa dina iki ha. Tak pangan kok tangi. Aku ini harus dipangan tangi. Tangi sike iki kok. Aku kok ora krasa kena pusakane Kurawa ketoke lho. Ana mak jelek ning dada terus kontal. Aku isih sadar ning antariksa iki aku isih iso eling aku bengok-bengok kok. Terus pet ra eling Purwadasina kok ngerti-ngerti tekan ning kene. Iki ana gendruwo dengkulmu melocot. Iki sapa e? Lho, kowe iso urip. Heeh. Kowe tiba ning ngarep aku. Lho, aku tiba ning ngarepmu? Iya. Kowe sapa? Kowe takon karo aku ingkang jaga lengkeng Arga Candrageni. Aku Arga Yaksa. Arga Yaksa. Kowe sapa? Aku Bambang. Tenan apa piye? Kudu, Ding. Sapa? Joko. Wah, sing tenan sing ngendi? Ora, aku Bagong. Bagong. Bagong wong saka ngendi? Aku saka Karangkadempel, anake Semar. Anake Semar. Heeh. Ngopo kok tiba ning ngarep aku? Niatku arep munggah ning Gunung Candrageni. Aku sing jaga Gunung Candrageni. Nah, gandeng kowe sing jaga Gunung Candrageni. Aku njaluk palilamu ya, Arga Yaksa. Njaluk palilah piye? Lilanana aku tak munggah ning Gunung Candrageni. Sik. Kowe arep golek apa ning Gunung Candrageni? Aku nampa dawuh pangandikaning guruku. Gurumu sapa? Begawan Durna. Aku kon golek kayu Kastuba Mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ing Gunung Candrageni. Oh, lha kowe nglalu. Kawah kuwi awane panas. Kawah kuwi panase ngungkuli geni Madyapada. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok, Arga Yaksa. Kowe duwe kapercayan piye?
Mati urip ki ora saka kawaning, mati urip saka kersaning Gusti. Mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah, aku ya arep nyemplung mergo aku ki sawijining siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru. Ning gurumu njlomprongke karo kowe ora ana wong golek kayu kastuba mulya kok mapan ning telenging kawah. Selagine aku wae sing tunggu harga Candrageni iki durung ngerti wujuding kayu kastuba mulya. Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Masa guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo muridé kok gawe bodho iki guru ngendi ora mungkin. Mergo aku ndek kapercayaan guru ki nek wis dawuh lahir batin kudu tak tindakke. Terus aku tak munggah ning gunung kene. Syarate ana. Syarate apa? Bayar. Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon ngapa? Waton kowe iso ngalahke aku kowe kena munggah Gunung Candrageni. Piye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen kowe iso ngalahke aku, kowe munggah Gunung Candrageni. Yen kowe kalah karo aku, kowe dadi panganku hak lebokke ning wadukku. Waduh. Wah, berat iki. Aku mungsuh kowe. Iya. Nek iso menang munggah gunung, yen ora iso menang kowe tak dadekke panganku. Wis ngene wae. Pangane dadak gedabikan kesel. Aku perang karo kowe, nek kowe kira-kira ngelih, ning asli kowe ngelih. Iya, wis 3 sasi aku ora mangan. Wah, edan. Ah, nek aku wis modar aku kowe. Aku 2 jam ora mangane mah. Terus aku panganen wae. Lho. Kok kon mangan piye? Mangane dadak gelut ora aku mesti kalah mungsuh kowe. Tinimbang aku kalah mungsuh kowe wis ngene wae nyonya, wis aku pasrah wis. Ora entuk kayu kastuba mulya ya ora apa-apa, sing penting aku iso ngewangi uripmu, iso nyambung karo uripmu ki tumrap aku wis ngujudake sawijining sedekah. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora apa-apa, ning ya kuwi iwakku ra enak lho. Ora apa-apa. Langu lho, ora apa-apa. Pokoke ra enak iwakku, soalnya aku ki ra tau adus. Iya. Ora apa-apa, ora adus ora apa-apa ning tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak pangan. Ikhlas? Ora ikhlas ngopo? Wong mati ki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan aku mati, terus kowe dawa umurmu kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip dene aku iso nyambung uripe sedulurku. Kowe nadyan lagi lahi tepung. Wah. Wong kok apike kaya ngono. Pancen aku iki kondang becik kok. Aku iki kondang apikan kok. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas. Ikhlas jan dolan-balan iki kok. Oh, lah dalah yen ngono mapano. Ngendi sikik sing kudu tak pangan? Manut. Ndak sikik apa ning atos. Dadak ngempukke. Nek arep empo ya kene iki. Ning kene iki sok metu gase lho. Nek kene madhes ngono kowe muntah-muntah. Moh aku po kene iki malah sadurunge rene nang kene sik kene luwih jemek. Piye? Wah ngewuhke. Cengel apa piye? Cengel ki empuk malah nyo. Kerjaan wis gawe wis. Engko ndak kowe selak lara lho. Wis 3 sasi ora mangan, nek ora mangan wong kaya aku ngene iki engko ndak malah kowe ribet uripmu. Kowe mati aku mongko sing adu arep karo kowe. Kowe urung tau ketemu karo pawongan. Aku kok ora nulungi karo kowe iki aku dosa gedhe karo kowe. Yen ngono ikhlas tenan, ikhlas mapano. Wah, untal malang dening Arga Yaksa. Wis untal aja malang. Engko dadak ngombeni. Mujur wae terus langsung tekan weteng. Oh iya, mujur ya kena. Wis ngono wae. Pauntalan ya. Ya wis. Mati wis mbangane bali ya wis isin nang kene ra iso munggah gunung malah ketemu buta ngelih wis kono nggo nyambung uripmu Arga Yaksa ora apa-apa aku yakin ikhlas.
Piye kok meng dimut e? Lah ya diklethak. Aku meng risi. Kowe iki rung operasi amandel to? Wah. Kok isih nyentrol semene gedene? Wah, wong apa ya iki? Wong dipang kok malah omong wae. Hak tamani siung pengapit demancep nang gulumu modar kowe. Wis gak ditamani siung cempet. Pengapit, pengapit. Wis sisan gawe wis nggon pas nganu nadi. Nek nggon pas nadi engko langsung mati aku nek mengko ora pas nadi mah kejel-kejel lara banget ku ndan. Ya, iya wis gawes. Karena samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayu ing asepi. Oh. Kocap kacarita. Nalika semanten minggir dalu-dalan minggir. Mestakaning Ki Lurah Bagong ing Batos Sangarga Yaksa gumun dene wonten tiyang ingkang ikhlas lair batosipun minangka tedhanipun Sangarga Yaksa. Nalika semanten datan mubah, datan musik Ki Lurah Bagong semanten ugi Sangarga Yaksa ora obah. Angkalipun hanjentung nganti kaya patung. Nalika semanten kalaning para Jawata gaweaning para dewa. Ical wujuding yaksa nenggih pangejawantaing dewaning Ki Lurah Bagong nenggih sang pukulun Bathara Bawur Sari mrepeki ungganing Ki Lurah Bagong. Oh. Udus. Iki kok aku malah ngedhep kaca pengilon. Wong milahing Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Bagong ngerti yo. Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Weh. Samane ku dewa to? Iya, kok elek. Mergo sing tak njingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Bawur Sari. Ulun Bathara Bawur Sari ingkang tansah momong kita saksuwene kita wujud Bagong kaya ngono. Panakawan. Aduh, pukulun. Bilih paduka ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula ngantoske calon kiblat pukulun. Kula suwita dhateng Begawan Durna, kula niku urip bingung. Kula arep ngopo, arep kepiye, kudu apa sing tak tindakake. Jebul kula koncatan panjenengan. Panjenengan membo dados yaksa. Pancen ulun ingkang tansah gawe lakon kita, Bagong. Waduh, aduh. Ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggi kelawan Pak ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantra kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas sabar ora awel kelawan pati kuwi ingkang ndadekake ulun bombong telenging penggalih ulun Bagong. Sampeyan kok kaya kula. Ulun saksuwene momong kita kuwi ya sak ora-orane solas laganing ulun tiru kelawan jeneng kita. Mengkaten pukulun. Iya. Lan napa to kang dadi karep kita? Teko kita suwita Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan pukulun. Ngaten nggih pukulun, estunipun kula menika kepengin bangun desa. Mergi menapa
kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkrah mboten kanten-kantenan. Kepingin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih. Kula damel tentrem, kula damel rukun lan damel manunggal dhateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun pukulun. Apa ingkang dadi gegayan kita kuwi bener mekaten pukulun. Nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya wujudipun kayu kastuba mulya pukulun. Bagong wonten dawuh apa ingkang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul saknyatane dudu kita ingkang tanggung jawab. Sebabe menapa pukulun? Karang Kadempel kuwi ke bawah keperintah ngendi? Karang Kadempel menika ke bawah keperintah negari Ngamarta. Monggo rusak ing desa Karang Kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita. Ing mestine dadi tanggung jawab ing para Pandhawa nanging sabab apa? Teka para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara. Malah kita ingkang budidaya mbangun desa Karang Kadempel. Yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula. Teka ora gelem nyumurupi rusak ing desa Karang Kadempel Bagong. Terus mula kang sangka kuwi satenane iki dudu pakaryan kita nanging gandeng kita wis duwe niat. Saka pamrayoga ulun Bagong kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa. Yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane. Mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel. Ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel, cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong. Kagyatri sang kapirangu rinangkul kinampit kambeda sang reknaning bawana ya situ kang walang ati mekaten pukulun iya lajeng keparingipun apa ingkang kita upaya kayu kastuba mulya bakal ulun paringake lawan jeneng kita Bagong dadi syarat wangunaning desa Karang Kadempel. Nanging sadurunge kita ndandani desa Karang Kadempel luwih dhisik elingna para Pandhawa. Ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging ngelingake sabab piyayi sepuh padha ngendikake wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane. Saala alaning menungsa isih kedunungan rasa apik. Mula gandeng Pandhawa kuwi wong satru ingkang ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Niki pripun Bu kula nek kula wujud Bagong kaya ngeten niki nek nganti kadenangan para Pandhawa mesti malah kula didukani entek amek kurang golek. Mula kula nyuwun pambiyantunipun Iwang Pukulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula nyuwun senjata pitulung supados kula mboten wujud Bagong. Kita bakal ulun dandani tan prabeda kelawan kaya ulun nalika semana. Wujud napa pukulun? Celeng kudu. Wujud buta Bagong. Wujud buta kados panjenengan kala wau. Iya Bagong. Sawise kita wujud buta, ulun bali lawan jagat kita. Ulun bali momong lawan kita Bagong. Nggih, ngestaken dawuh lan dadi pangertenmu. Yen to niyate Durna lan Kurawa kabeh mau sayekti ora kok bakal maringi bebungah wujuding kayu kastuba mulya. Nanging mun dadi srana nggone bakal padha kepengin gawe patimu. Sabab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Ulun ingkang diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen manjalma wujud titah saka asal mulane alan ayang-ayanganing Semar Badranaya. Mula kita ulun dandani wujud yaksa kaya ulun lan ulun bali manjing angga kita. Nggih ngestakaken dawuh
Sawise kaya mengkono kita budhal marang Praja Ngamarta. Barang wamuk ning Praja Ngamarta. Wah, mengke nek wong-wong Pandhawa mboten wonten sing ngalahke kula, aja kuwatir. Iki dadi sarana Pandhawa eling kelawan desa Karangkadempel supaya Pandhawa uga mbantu kelawan nggon kita duwe niat bangun Karangkadempel. Ngestakaken dawuh Pukulun. Megenga napas sawetara Panakawan Bagong. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi. Sumimpun teleng ing kalbu pambukaning warana. Manteng pangesing Sang Pukulun Bathara Bawarsari. Nyiptake ora Bagong ical wujuding ora Bagong babar wujuding yaksa. Dadosaken kagyat kadra kasan ora Bagong wau. Wis wujud bali kaya asal mula nalika ulun mimba yaksa. Nggih, Pukulun. Lajeng kepareng paduka Pukulun kados pundi? Ulun manjing sajiwaning ngangga kita. Kanthi wujuding kayu kastuba kila bakal dadi wong kang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Tumuli budhal marang negara Ngamarta. Elingna para Pandhawa yen to Pandhawa duwe kewajiban uga mbangun desa. Ora mung Karangkadempel nanging desa-desa ing menapa dadi wengkoning negara Ngamarta kuwi wajib digatekake dening para Pandhawa. Inggih. Ngestakaken dawuh Pukulun monggo latri manjing angganipun ingkang abdi. Kosek kita arep nganggo jeneng sapa? Waduh la menika ingkang repot. Lah dipun keparengaken kula menika wujud buta. Kula badhe mawi tenger dedya buta galak. Nganggo jeneng sing apik, Bagong. Nggih, kula bingung mawi nami napa. Jajal Werka. Wah, menawi jajal kudu tumbas. Jajal kok ora tuku, aja ngecul. Ulun dudu panggeculan. Ulun manjing nganggo kita. Inggih, ngestakaken dawuh Pukulun. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang misikan magulingan lima ladala panjen bener ngendikaning wangadi Pukulun ingkang dawuh kelawan aku yen to sejatine iki dudu kewajibanku nanging nggonku tresna kelawan desa Karangkadempel nganti tak rewangi ketoyong-toyong kaya ngene awakku bareng ketemu Iwang Pikulun Bathara Bawarsari dadi dalan nggonku bakal ngelingake marang para Pandhawa. Pandhawa ojo banget-banget nggonmu enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Ora nggatekke karo kawulamu, Kiwa tengening negara Ngamarta butuh mbok gatekake. Butuh srana wewangunan sing becik yen kowe ora gelem ngulatake karo kawulamu, aku ingkang bakal ngelingake karo kowe,
minggir, jaluk dalan, minggir. Gansing langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung buta tanpa sangkan marat wani ngamuk ning negara Ngamarta sapa jajal werka. Hah? Kowe sapa ngaku Raden Janaka? Kowe ngerti karo aku? Aja kok kowe bapakmu aku ngerti, maratuamu aku apal. Bojomu aku apal, anakmu aku apal, bojomu nang ndi-ndi teng tretek. Ana. Buta nggugu arepe dhewe gawe wiranging Janaka pecah siramu. Ah, pecah genti kowe. Kowe. Ah. Ah. Eneng buta rambute digelung kaya aku. Oke, salon buka. Apa dikira ora entuk gelung kaya kowe? Wah, deplok dadamu, deploke jahe kowe. Wah! Wah! Werku Dara kalah. Koko Prabu Kasinggihan. Butane ampuh. Lehku serik. Rambute kaya aku. Lah wong dipadani rambute kok lara ati lho. Wah, sing madani wing wujud buta. Kresna kanggo mangsa Baranga. Kaya ngapa wujude tak tandangane. Kresna Tantulasa mring Sang Resi Jahnawi Suta ing jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara kena dayane apa lah kok dadi iso wujud buta kaya mengkono kowe. Oh lah dalah buta kok anggere perang leren ning warung tuku wedang perang leren meneh ning warung ngobo kopi buta apa kae tibane Kyai Senjata Cakra lakon babar jatining wujud parate. Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Wis malih aku. Wis ngono kok. Apa?
Wah, badar iki. Ora kowe kok dadi buta barang ngopo? Protes. Lho. Protes karo sapa? Demo. Dalam rangka ora trima. Karo sapa? Pandhawa. Kon tekan kene. Dokon rawa mrene. Aku arep matur karo Pandhawa kabeh. Diamput. Wong tuwa joget kok dijegal. Ana kawan Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Nggih, Bagong. Kowe sik. Bagong nggih. Aja dhisik kowe. Nggih. Selak kesusu lho. Iya. Alon-alon. Bagong urip. Maksudnya aku won mati. No ya. Sik, Pak. Diem, Pak. Nuwun sewu. Kula nyuwun tulung Ndara Kresna supados nglempakaken para Pandhawa menika istunipun kula ajeng nyuwun prisa. Sampeyan dadi pengarep niku nuwun sewu sing manggatekke napa-napa sing teng jero kedaton nggih. Napa-napa sing teng kiwa tengening negara. Sing nang Karang Pradesan sing nang gunung-gunung ora tok gatekke. Ya ngono kuwi napa pripun minangka dadi pengarep. Kudune sampeyan niku adil. Kudune sampeyan niku tansah tedhak niti priksa dhateng para kawula. Kula kandhani nggih, Gus. Karang Kadempel niku owa-owane werna-werna. Kawulane aja ora rukun, kabeh ora tentrem. Mula nganti kula tak rewangi lunga saka Karang Kadempel pamrih kula. Nek Semar niku wis ketuwan kon bangun. Mula sing kudu bangun nggih anak-anake niki. Ning kula iso apa nek mboten nonton pambiyantune ndara-ndara kula Pandhawa. Kula niku mung managine kula sing derajate batur wae duwe gagasan bangun desa. Lah sampeyan sing gadah wewengkon kok tanpa mikir wewangunaning desa Karang Pradesa niku nuwun sewu, iso delengke apa ora? Nek ora iso delengke ora masalah. Tak bangune dhewe. Ning kula ora arep suwita karo sampeyan. Kula ora arep suwita karo ndara-ndara Pandhawa. Saniki sampeyan penak, saniki sampeyan iso lenggah duwe derajat, duwe pangkat. Kok terus ora nyawang isor, sing mangsa wang dhuwur terus. Mengko nek klilipen ngrekoso lho sampeyan. Ngoten. Napa-napa sing dumadi enten ngandhap niku manggatekke. Ngoten. Karang Kadempel niku bapak ya iso apa wis tuwa. Bapak niku bangun kayangan wis ping pira ya, Pak ya? Heeh. Bangun kayangan, bangun SPBU. Bangun taman pariwisata nggih ta, Pak? Heeh. Wis kesel bapak niku lho bagiane Bagong bangun desa. Ning nek Bagong ora dibantu sampean-sampean ora bakal Bagong nglakon bangun desa. Lah manunggaling sampean minangka Gusti kula kalih para kawula tetunggalan manunggal iso bangun desa mujudake rakyat ingkang tentrem ayem manunggal rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya mengkono. Nek kula ora wani matur ngenten iki sapa sing arep wani matur kaya ngenten iki? Kula minangka dadi wakiling masyarakat nyuwun karo sampeyan mawi sesandheyan kalih para masyarakat kawula alit bangun wewangunan, bangun desa, bangun kutha supaya kabeh katon sae, katon endah, katon becik, katon ayem lan katon tentrem. Mengko ndak selak sampean dirasani kawula lho. Nek wis kebacut ngrasani, wah wis saya tipis kapercayaning kawula karo sampean, saya ngrekoso sampeane dadi Nalendra Ndara. Bathok bolo isi madu. Ana ngunekke bathok. Kowe iki dialem bathok bolo isi madu, rupamu elek nanging pikiranmu kuwi becik, atimu becik. Matur suwun.
Kula mboten butuh pangalembana. Ning kula butuh kesaguhan sampeyan, kesanggupanipun Ndara-ndara supaya mbangun desa sareng kaliyan kula. Bagong bakal ndak sengkuyung. Bagong tak sengkuyung lahir batin. Ana kawan Bagong ndak sengkuyung lahir batin. Ana kawan Bagong aku ya nyengkuyung lahir batin. Anak sing ngerti karo wong tuwa ki meng kowe. Meng kowe, Bagong. Aku ora butuh gareng. Aku ora butuh Petruk. Waton isih ana kowe, bapak iki rumangsane isih kaya urip. Kowe kuwi elek rupamu ning aten-atenmu lah kok. Kowe ya wani ngelingake marang bendara mingkeng nedeng kalimput. Tole muga-muga kelakon penjangkamu pono kawan.